Ale sang maestro Mister Tepok. Ayo Mas Tepok loh ladalah. Loh. Lulu. Ayo. Dulu jaranan bonus oleh lele. Rapopo. Kok digoreng bareng-bareng ya? Filter ambil. Ah! Yo lagi pisan iki. Delok jaranan hadiahe lele. Heeh. Kok digoreng dipangan bareng-bareng ngono ya. Sak setel ngono gak apa-apa ya. Jong ngawur we. Bukan sebarang lele. Heeh, iki mau tek ngomong rada anu ya, Mbak ya. Ngapunten nih. Mister Tepok Putra Perbo Legowo Laskar Biongku. Wanggala Audio. Terima kasih. Adua Audio. Waporosum Seni jaranan Putra Perbalegawa. lalu Pecinta Budaya Matur Suwun. EWM Budaya Matur thank you. Super Begonia Porogo Putra Perbo Legowo. Najono. Oh Anjra Hinggang Wasritorum. Laskar Biongku Sajose. tambah 50. Saiki 50 tok ora 1000. Bermune ana siji tambah 50 pokoke. Are rano no.
Yo iki lho, Mbak. Bocahe. Ya iki lho. Mister Tepok. Tokoh jaranan legend. Pokoknya sing ngelawas dhewe ya Mister Tepok iki kae. Diatur ya. Oke, eneng apa ke? Enak apa? Wis mesti goleki sing wedok Yo. sing ayu dhewe. Yo. Yang heeh. Cek. Pripun Tok piye? tokno sakarepe ben tok. Ora lah kok ditokne ki terus piye yo? Ben toleh. Iya. Biasane ngoten niku goleki sing ayu dhewe. Heeh. Lah wis saiki berarti dhewe bedean Ayo, iki. ben golek Saka dhewe. ngendi heeh ben golek dhewe. Aku bedhe saka kulon kono yo. Kodung Bateng aku. Iwan. Kowe kok diwan? Aku lanang Nyapu kok, Bu. cedek aku. Nyapu Aku cedek lanang lho. aku. Kono sing ayu. Iya. Awas lho, Mbak. Engko lek sajak nyedek idonono. Boten niki wae wonten surprise. Surprise pripun Mas Anu, Iwan? delok jaranan hadiahe lele. Wow. Dikendaki Mriku lele. wonten lele. Oh, enten lele. Heeh. Enten lele engko bar ki hadiahe juga dhewe. Iya. Nggih hadirin pemirsa warga masyarakat Kauman, bagi yang menonton dari awal sampai akhir akan mendapatkan hadiah lele. sanes no Oh, apa? motor Oh, apa? motor Segenawan. boten Lah aku barengnya aku malah tak jikok dhewe. Lah aku ujung-ujungnya nderemunimu pentile dhisik ya ngono. Nyicil pentile sik. pertama nyicil saka pelek Iki sajake ditekoni petekne ngene. ditakoni Ya to ditangkoti to, Bu. Ditakoni dhisik. Sugeng dalu assalamualaikum. nek nang leti ngene Bu nek nang leti ngeten Piye? nah wis tuman ning wanita ya. Tuman nek Yen pangapunten iki sing sajake lekasan ndak kek muni amit-amit jabang bayi lho. Kan Ayo. iki engko ning aku amit-amit jabang bayi. Boten lho. Lah nggih. Pinten pripun Master? Lah nggih. Di sekecane tang ketrian nggih Mas Iwan nggih. Nggih. Nggih sugeng dalu menika. Sugeng dalu. Sugeng dalu. Sugeng dalu. Sugeng dalu, Mbah. Pripun ger? Lah cangkeme Iwan bae. Ya pangapunten niku wau nggih boten manut saged nyauri. Sugeng dalu. Simbah menika pinten saring pundi, Mbah? Tung Bateng. Ayo bedekan. Aku wis seru. Ayo saka ngendi? Ayo bedekan. Ayo bedekan. Aku Lek tak iso. bener tak wis 100.000. Sin. Cepake sin. Ayo saka ngendi? Ayo. Pokoknya tan kono. Paling kok kue kono no paling. Salah. Nang ngendi Ayo jare? saka ngendi? Anu ketawise peleme mateng-mateng niki. Bar lele terus engko teko omah rujaan ngono. Saking sambil lawang Mbak Fitri. Alah, Pitepangaken asma tibaknya. sinten, Mbah? Walah dalah lewat treh Mbah Sireng layak senenge karo sing aku rawani omong. Aku rawani omong aku. Mbah Sireng. Nyun pangapunten Mbah Sireng wonten ing dalu punika ngaturaken matur sembah nuwun sanget nggih sampun kersa rawuh nderek mangayu bagya pagelaran kesenian jaranan putra Purworegawa ingkang tinambalan wonten ing desa Tamanan. Nggih. Ora dibayar kowe. Ngapunten nggih luput pangapunten Bu. Tamanan Kauman menika sampun kaping kalihipun Pun kalih, legawa sowan wonten mriki alhamdulillah. Alhamdulillah. Terus insyaallah kalau mau dibisiki engko sasi ngati tanggap meneh wae. Nggih, mugi-mugi putra Purworegawa, Amin. putra Purworegawa tansah pinaringan lancar. Ngaten nggih Bu nggih, ngaten nggih Pak. Rada tipu gak apa-apa ya Cah. Wulan ngajeng sowan malih mriki ngaten nggih. Nggih. Lah kok ora sauri, ora sitawan. Nangis aku nangis. Nangis aku, tapi nggih mboten ngaten nggih. Tetep nggih Mas Ikwan nggih dongane mugi-mugi masyarakat mriki Tansah tansah jaya jaya Wijayanti yang lebet dene Mas. rezekine Amin. kantun lumeber kuatrah Alhamdulillah. sing duwe utang
ndang lunas sing urung mesti Duwe diatur jodoh. dhewe ndang Aku siji, Bu. pripun Sing urung duwe jodoh ndang oleh jodoh gitu. ndang oleh jodoh lah sing duwe lah sing wis oleh Pindho. Mindo, aku ora lho ya, Ikwan lho nggih. Kula mboten lho nggih, Mas Ikwan lho nggih. Aku gur promosi to, Bu. Promosi. Promosi sing Walah. MC ora oleh jodoh. Oh, lah niki wis karep pilih wan ning kono wis jan bening-bening. Lah tapi masalah siji wan, lah eneng sing mangku lho samarku perawan-perawan jahitan ya. Lah wis do mangku ya wan. Wis aku manut ya, Bu. Heeh. Kakek ngomong joget mawon apa pripun? Nggih, pripun? Joget. Wis ana wis joget to wis karepku wis. Ayo Jo, putra perbola gawa. Nyuwun tembang napa, Mbah? Oh, Banyuwangi nggih. Oh, Banyuwanginan lho Mas Tempo. Engko lek sajane jogete kurang marem nanggap dhewe. Joget Ngono. Ya, Banyuwangen, Mbak. Gede Mas saya nyuci-nyuci malah jaranan. Dek, gede. Kowe iki wayahmu cuci mobil Mas jaranan iki. Oh, sorry mau to. Mesti sing disawang sing ayu-ayu. Mbak Siren. Ayo terus saya lah sawanen lho Mbak, lah sawanen Mbak. Oi! Iya. Nan nane nato leto nado. Kerajaan Banyuwangi Rai sing tau sepi lanang wadon hang nekani ilangaken susah hati alongkah ring pasir-pasiran sampur-sampuran galencoan manuk seliweran pasir Lanang lanang bayangyon Iya. Ganteng. Gandeng tangan reng pinggiran pengen pasisir Wese semayan Semayan Patri janji urip bareng Sirisiran api gadangan Gandeng asli Banyuwangian Ayo Pak Ayo Ayo Pak Neco. Rane rano, rane rane rano.
saing ati lungguh ning pasiran saburan garep doan manuk seliweran Landang wadon ubiara gandeng tangan pinggiran bengker pesisir gerajakan bese semayan Matri janji urep biada Anenano sir-siran ambi kandangan Gending asli Gading asli Banyuwangi Putra Perbalagawa Ayo Mbak Sirang. Awas, ya apa? Sip pojokan anak kabeh. Mbak Fitri, kawitaning sinawang. Wosnya Pakno warung, monggo nderek joget nggih Pak Mujiono warung. Aja lali iki. Matur ning warunge Pak Mujiono. Pakno Pak. Warung, ala tak kira duwe warung to. Ngomong daleme warung. kawitar sinawange pasorean antara saking nampan ing samune abang katon endah Becik nggih ingkang piyambak nggih Pakno nggih. Karang Biasane ditangkap ngene iki kok. bawane do kang mas tan kendakku ngalembono batin jroning dasa gitung rasno yen sinawang gebyare kahanan bisa anut bungane anganan lintang tawang kagyo netramu pajange bulan gambane sawu supilire angin gawa
sangitung tresno sinawang kebiare kahanan bisa atur bungane angenan lintang ing taun ganyo netamu bajange bulan gambare sampun sumilire angin gowo tresno jenengmu kang katut kegowo putra Purbalagawa Laskar Biungku Manggala audio ada audio tersuwun yang asal papan dununge panjenengan Peter Tepo putra Purbalagawa Laskar Biungku Pranyata sas mita gae ya jarati jangka sapa wae hangrantu mongko pitu
sudo yakti Anika sang ruwana Yuwana tane salatan wiya Kiblate windi Pagatan ya katri cilik kodrat